Single. Apa kuwi? Kok single kan? Enggak anakku. Wis apik Mas, sampean kaya artis lho nek ngono kuwi. Menika kami sedaya teman-teman wis kemana-mana
busana monggo dipun paringi jambu alas. Mas kita pisah ya. Ya. Ojo kangen loh. Kok tak gawe aku kok gawe aku.
rapone wedok. Kecepet. Ngono ki yo gojek ana to Pak MC. Wis tak gojek. Aduh, kecepet. Wedok Kuwi kan aku ora ditali. Biasane wedok ki nyepet lho kok iku malah kecepet. Kecepet. Oh, mataline ucul. Wis ngono bae gak Wis apa-apa. ngono sae. Mula ta dadi wong wadon ki mbok ya sing anggun, sing lemah gemulai cicilan Semu semaput ngono kene lemah. Kalau wedok tenan dah gampang meteng kok bocah iki. Kuwi kijolan sandale meteng kok Mas. Iya, alhamdulillah. Ya, sedulur wedok sing saka Ponorogo. Alhamdulillah. Ya, awas hati-hati ya, Dek. Ini. Mula tane dadi wong wadon ki ya sing ati-ati. Piye? Lho nyepit neh iku nah. Wes sing alon aku sing alon bae. Nah, ngono rada ngono. Kene kan. Ya, alhamdulillah wilujeng siang Mbak Amel. Jadi wilujeng siang Kang Mas. Menika kula salam riyin. Tak budak ngono kan. Kula salam riyin wonten saking para tamu. Saya kan tak kelapian keringet pusing. Dilapi. Duh aku ora duwe lap apa ya iki. Gombal-gombal lak isa-isan kok piye ngono ora apa-apa ngelapi. Saya kok mambu penguk to ya. Ngawur bae. Mbake ayune kaya ngono iso penguk to. Hah? Lan apa wedok to mbake Mas? Haji. Lah iya, alhamdulillah. Jadi santripun wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya. Menika wonten pitalemipun sinten? Menika utalipun Bapa Turmudi. Bapak? Kurnidi. Lawa kantuk wasita menika Bapa Kurnidi miwah Ibu Marem. Kok apa to, Pak? Nggih. Kok apa to? Wow, kene matur Kurnidi ngono. Lah bapak kok Turmudi lho, iki kleru berarti aku sing karo ku sing ndi aku ki ngono. Yatune Kang Pundi Kang? Kang sisih iki wetan. Iyalah ya Allah lah ya to Kang. Dingeni ae. Wow, pas wayah demokan dinget iki nyaput to kuwi ngono mestine bapake batin. Pangane ngandi ngono Kang. Iki lanang apa wadon. Ya. Jadi boten pangaten Pak Bu, nami kula menika Diahayu Amelia Suzuki. Tuh, kok kaya showroom kok Suzuki kaya motor. Dipun Bu? Suzuki tegese Suzuki apa? Bu. Susuku gedhi disumpeli kaos kaki. Nek Subali, Hah? nek Subali, Subani. Susu gedhi Balmoli. boneki. Iya. Bu ingkang buat. Piye? Bu sekakan agemane abrit. Wah, lho berarti dhek sehat. Sehat ya Bu? Sehat ya. Sehat Bu? Sehat ya? Wah, Alhamdulillah. pipisnya sik lancar ya, Bu. Lah kok pasamu nek lancar mbok sedot. Lho, kuwi kok tondo nek pipisnya lancar berarti kuwi sehat, nek anyang-anyang kan gak sehat. Kuwi sik lancar kok gak? Nggon aku ketinang 10 kata men. Iya. Wonten pitalemipun Bapak. Ya Allah Gusti. Aku nek salah nek sapaku nek kleru lho Kang. Bapak sinten Turmudi napa Turmudi? Lho, krungu pra? Seto. Iki jenenge oke. Wes rene. Sampeyan tanglet dhewe. Dicedhaki bapak. Nah, nek ra ngono bapak iku bakal penasaran ya ta. Yo cepet neh. Iya, ditakoni asmane sih. Takut Bapak. Pun tepangaken nami kula menika Diahayu Amelia Suzuki Bapak. Ayo jenengan sinten Bapak? Halo Pak Komidi. Lah iya, krungu sapa? Komidi lho ya. Turmudi. Padha karo selencu. Iya, alhamdulillah. Ya Allah, tak sehat Bapak. Pun suwi-suwi lho Pak Bu nggih. Itu ali-aline jenengan sik-sik nih. Kak Dia selarawan biasa diplurut. Berarti malih. Aku adune tak tak dongake Bu Kang Bapak ngene. Nggih, monggo. Bapak dalah Ibu, mugi-mugi anggenipun momong putra wayah menika katek tatak lan tutuk nggih Bu.
Amin ya rabbal alamin. Pamujinipun. Anggenipun waliman, anggenipun waliman berkah barokah. Amin ya rabbal Rezekine alamin. kathah panjang yuswa. Heeh. Ayo Pemantene. jika ketemanten kali ya Allah ayo. Lho, tenang. Ya Periasi yo padha. Jan bejo tenan. Sing wedok ayu sing lanang ganteng. Guys. Kaya apa? Kaya apa? Kaya aku karo dirimu ngono ya. Awak di koyo langsung. Ki pokoknya kedak ilang wis kok langsung. Ya ya padha karo aku kowe. Kita Ya. jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sampai kakek-kakek ninen-ninen sehat, panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Rezekine kathah. Amin. Kang paringi momongan ya. Heeh. Heeh. Utama. Lah ya kuwi. Ning aku karo kowe iki kok ora meteng to, Pak? Oh, lo biyen kowe tak tengi metu ora ning dase kabeh kok. Yo iya kan dasi delik. Iki kena kunale iki lurus kok. Aku limo bareng kabeh ra ning dase blas. Iki kan kita talene nggawe pecuk kan. Malah Iya. mbok unyer rene, mbok ubut-ubut ning kene. Ora kan. Iki nggawe pecuk pakai cepet-cepet ae. Heeh. Iya. Menika wonten do Mas kali Manggolo kali. Iya. Mboten Mabu. Manggolo niki dijogeni napa mboten? Nggih. Alhamdulillah. Tak kerake nek nganggo manggolo karo cucuk tanpa dijoget. Jadi manten kakek menika saking pundi kan? Saking Wadungan. Sumengko Wadungan Ngawi. Oh, Ya. wadunge. Nggih. Sing Ngawi ya Allah. Adoh ya kan. Ya tuh Ngawi karo Magetan. Nah iya. Jane ya tonggo ya. Iya. Heeh, ya Allah, jan iso kenal ning ndi Cahayu? Hah? Sik tak tekonan ya, Pak. Yo jan ya lek aku iki ben ngene wis apa-apa wong aku ya wong edan. Ya. Pun tergoda Mas. Kuwi mangkok enek cendole. Piye? Ketok wedok enek. Rasa diteruske. Ya enek. Wong kayu aku iki gawe ondo kok. Apa kuwi? Ketoke ayu jebule padha. Iya. Ya jenenge sapa, Dak? Jenenge Duo. Tuh, bocah kekinian ngono kuwi. Jenenge paling ora 4 kata. Kowe aku mestine yo. Lho iya. Wong barang aku wis entek kok. Ya karek kowe dhewe sing urip ya alhamdulillah. Kaya ngono yo. Dilungkas sampean lho, Pak. Enggak layang ilang. Apa ya kan? Biasanya kan ngono kayak gini nek popo wedok almarhumah ya Ya. kan. Nenek lanang kan Almarhum. Nenek apa kok? Aluminium. Ya Allah. Ya. Asale bojo sing buane iki piye, Mbak? Kok yo pas iki yo apa-apa. Ayo rada dibantere Mas iki Mas ben rada krungu. Heeh. Sampai percaya. Halo. Penyanyimu nggo tilang ning manten ada ayu. Hah? Mbok sih apa piye? Terus to Mbak sing lanang ganteng sing piye jan? Pengen sing lanang. Ya. Hah? Wes aja takut kuwi. Kuwi tak ketabel butuh arek Mas Sam. Abemu. Hah? Aja. Kowe tukang ngibet. Apa tukang kendang kuwi ya? Pas. Pas nek tak foto tukang kendang yo kan tak dikendangi yo kan. Lah nek MC karo penyanyi. Apa nek oleh kenalan Yo kenalan yo kenalan kono. Piye lho Cahayu ya Allah. Saking TikTok. Oh alah Kak, jebule kok TikTok Kak. Piye? Jebule kok TikTok. Saka TikTok. Heeh. Berarti media sosial ki ya ini segi positif. Polo-polonan ngono kae lho Kang biasane Kak. Polo-polo ki apa to? Hah? Polo-polonan ki aku karo kowe, aku tanya sih kok. Iya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah ya Jenenge jodoh lah Ketemu pokoknya. jodoh nih. Oh ya. Apa-apa ya cukup siji ki wae. Sak terus. Alhamdulillah amin. Amin ya robbal. Ning aku yo Kang bolak-balik lewat jebule ning kene yo nek omah apik-apik. Lho, tenan aku mau ki yo ngono Heeh. batinku. Setelah adzan Nah, leren sih apa langsung teruske. jadi takoni para tamu kae. Bapak Ibu diteruske napa mboten? Apa leren riyen? Lanjut. Wes ben ngene. Wedali yo sangsaya Ini. keseksian. Ayo ini No, Mas Ayeli. Sampe iki kersane keluarga ben foto ya. hak karo foto sampun ini. Keluarga ingkang sampun kasembat asmane monggo saged foto kalian teman teh. Sayang. Ya. Kenalan sih. Kenalan sih dandan ayu-ayu mesane Mbak Emma lek dandan di jalan ayu-ayu. Nah, Hak plek-plek kenalan kok ae
rasa joget gak apa-apa. Kok sing joget ben sing lambene sesek-sesek iki. Ayo kene ya Allah. Rasa malu-malu kucing. Ya. Dandan ayo kene ya. Ya kene ya. Wes to. Hah? Piye? Kembali iki. Oh iya, padha. Ya Allah janane. Jenenge sapa, Nak? Jenenge Elsa. Oh, Anissa. Yo, tebake sedulur tenan kok yo. Katanya ya wis suwe ora sedulur. Lah suwe kan nawe gak ketokku kan. Heeh. Sapa Anissa? Kelas berapa sayang? Kelas 7. Tangane rasa dibekem kowe ra duwe sing duwe aku. Lah yo ngono kok. Piye, Mas? Diambung. Kose tak kerja sik kok njaluk disusoni ae kan. Ya wis, gak joget nduk. Dan yang satunya ya Allah mesti padha sekolah ya. Mergo jilbaban ora kaya joget ya ta. Aku sing joget iki ya Kang Ngiri ya Kang. Tenan akar kowe ki lampu arep gelut-gelutan. Ya jawah ayune Mbak Ema ya sing dandani. Kowe Mbak Ema kok Du? Heeh. Bisu apa piye jane sih to? Nggo matuk kok. Aku seneni Pak. Ayo iki karo manggolone. Jenenge sapa Nak? Yo, jenengku Tinggo yo. Sapa? Hah? Aku padha amene panggapine sing cilik to. Hah? Oh oleh nek kowe. Oh, jauh pengen ki urung kawan nek dipek lho. Yo ora oleh mangan dipengin yo ora oleh sing cilik dipengin. Mas aku plecet apa? Mas apa sayang? Kelas 7 ya sudah. Pengen masih foto sama mantannya atau ganti baju? Ganti baju monggo. Foto belum? Ini aku foto kan foto karo mantannya sih sayang. Hah? Foto dulu sayang. Sini, Nah, sini. nanti tahu. Sini, Bu, foto bukan aku dengan cepat. keluarga dulu Bapak Ibu. Nah, ayo no iki garapan. Iki mau nek karo sejarah ke aku ae. Iya. Nek karo ngledek aku nek nyeluk Mas Mbak. Gusti Allah. Ya. Kau mau wis foto kayak gila lagi. Ya wis sana sayang. Ganti baju enggak apa-apa, ganti baju. Oh foto lagi sama mantannya. Enggak apa-apa ya, kita foto. Ya. Enggak apa-apa. Ayo. Ya Allah. Rodok tak satset Mbak Amel iki. Heeh, rasa dipekem. Iya, wektune Aku wis saya duwe. awal. Jenenge sapa, Mas? Parlan. Jenenge Welan. Apa? Parlan. Parlan. Kelas pira, Mas? Ya wis nek no. Sijine nek. Ya. Bakal nyete tak Hati-hati lho, Le. Duh. Mas coba Amel ke orang Dadane nyaman ceblok. kalau ngomong ngomong. Ceblok. Ya. Ya Allah. Duh, temane kono kene ya kudune. Ya Allah klem. Ya, Ora ndredeg ning ndi? kene kok. Ora kak ndredeg. Wes kok ngono kowe. Gon aku cuwili. Jenenge sapa, Mas? Agus. Jenenge Agus. Wis jenenge ngapusi kabeh kok. Wudu. Jenenge kau dua Agus kok. Paijah. Lagumu apa pengen njaluk nyanyi apa? Lah kowe iki jenenge asal joget aku sok nyanyi ngono. Ayo sayang sini sayang. Aku joget nek cah loro iki dibuwak kepengin terus sama ucul gitu kali. Lagune apa nang wis nyuwun gending apa, Bu? Hah? Hah? Nambah. Hah? Enek sing nambal ban, enek sing gala-gala. Ki penyanyi ini jaluk setuhu cik. Ya. Monggo ingkang foto saya keluarga teman dan putri yang sumangga kena foto. Foto saya keluarga teman yang dari keluarga foto monggo foto.
Neng apa neh Mbak Amel? Eneng bakul bakso lewat Mas. Sing anu sing joget jaluk ganti lagu. Ya piye? Apa? Nah apa cepet. Apa Bu? Apa? Angel. Tambal ban? Tambal ban pernah dicekitan ya saya? Heeh. Ora penak apa? Sing penak. Gala-gala. Sing penak dijoget Mas. 7 kali gitu loh Bos. 7 kali gitu loh. Apa asmara gitu. Ayo. Joget. Kaki koplo. Alhamdulillah. Dikaten Mbak Amel nggih. Sik Kang Mas. Piye meneh? Pamit ya Kang. Iya, pamit. Ah, Ya sik. nggih. Ayo. Alhamdulillah berkah barokah ya. Berkah barokah. Ah,
kagem bapak-bapak ibu-ibu. Kula janji ngamen ngaturaken matur suwun sanget. Mbok pilih wonten lepat lentu kekiranganipun nyuwun ngapunten ingkang kathah nggih Pak Bu. Inggih. Kagem Mbak Emma. Mugi-mugi tambah laris, tambah manis. Amin. Amin. Kagem Sony niki Kang? Sony TD Pro Audio. TD Pro Audio. Ya. Mugi-mugi ya tambah laris, tambah manis. Kagem semua grup awake dhewe. Ya, termasuk awake dhewe. Kagem Mas musik Herektun. apa Kang jenenge? Herektun. Herektun. Eka Herektun. Ya, mugi-mugi ya tambah laris manis ya sayang. Amin ya rabbal alamin. Iya, kagem teman-teman kekali wis Ya, diucap yo. wis diucapke. Sakake yo Kang. Foto. Ya, mergo monggo. Foto nggih Bu. Di sini monggo. Monggo foto nggih langsung awang. Saubur yo Bu iki. Nah, Di sini monggo Bu. Ya Allah, ayo deh Bu. ya. Boten kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur guging panuwun.